Kabar karo Jabir. Ya, Awak dhewe nglakoni brandal ngecur sak penunggalane. Wis hasil sakmono kae. Lah iki donya hasil rampokan iki kok gak dibagi-bagi karo Kang Loko. ya iku Kang. Sing dadi ganjele atiku. Awak dhewe dikongkon nyambut gawe ngerampok, hasilnya rampok dikongkon delek karo Kang Loko neng jero goreng. Lah, Apa kok gak dibagi lah awak dhewe kan yo boto gawe ngingoni anak bojo. foto mangan barang. Lah iya. Hei, iku. Tas ngomong apa? Kang Loko. Iya. Awak dhewe nglakoni brandal ngecur sak penunggalan. Oleh hasil sakmono kae kok gak dibagi-bagi sih, Kang? Kon sak bendino iki rasan-rasan. Barek kancamu kabeh Iya, Kang. babakan donya sakmono kae dilumpukno wong ngrengel. Kon kudu ngerti. Apa maksud? Mbok menawa ning Karang Pradesan ki ana wong mbutuhake kudu mbok wulungan. Utawa mbok kei. Ngono, Kang. Iya. Loh, Kang. Wah. Ana wong gawe klambi ireng-ireng. Ya. Ya, Kang. Nun sewu ki sanak derek tanglet nggih. Heeh. Kula derek tanglet dalane ten kutha. Napa panjenengan semerap? Oh, jelas seru nek awakmu goleki nang kutha tujuanmu kate lha apa? Kajenge ngedol barang-barang kula ten gane peken mriku. Kula kan pedagang to, Pak. Oh, dadi awakmu pedagang. Nggih. Apa ae sing kira-kira didol? Oh, kathah niki enten emas pecis raja brana. Ado-ado kene Nah, ana iya. Ngene ae. Timbangane awakmu ado-ado nang kutha. Ya, Nggih. dagangan iki kumpul kabeh tak tebasi. Sik, ya apa yo? Ojo engko bujuki. Lho kok mbujuki mau timbangane ado-ado nang ngene kutha. Tetebe ge duwe kutha mriki nggih. Ya waduh, Pol. Waduh, karo awak dhewe mlaku Tak kandhani tak nyaken nang penipu. Dadane sale iki bengi-bengi. Tak wedok-wedok sih. Timbangane ado-ado mlaku rono. Yo nek iki wedok kabeh apa no jare guguk. Sampeyan takoki dhisik, sampeyan takoki sik. Kati kebablasan aku. Apa ben tau iki tangkemu? Ojo kasar-kasar tak. Ya apa ya apa ya apa. Sampeyan Ditukno takoki kene. dhisik. Sik, iki leres sampean tumbas napa mboten? Tak tuku kabeh, tak tebas kabeh. Timbangane awakmu mlaku ado-ado nang kutha. Tapi niki mboten titik lho niki jumlahe. Ngaras Mampu napa mboten lho, bayari? ngaras sampe pira? Kumpul kabeh bejaji pira tak tebas kabeh. Oh, ditebas yo. Nah, asate iku pasar montok ning Dewi Sana teko kene iki. Aduh, jare iki lho aduh. Bujuki. Mbuh. Kandhane kok kekno gak apa-apa timbangane ado-ado. Rewet kok. Iya, Kang. Leres lho nggih. Iya, pokoke kumpul kabeh. Kumpul kabeh. Kumpul yo. Jabar Jabir, arang iki delon kabeh. Asli apa gak? Oh, asli kan? Hei, duwike tak kumpul iki lho. Iki lho, kumpul kabeh. Kumpul kabeh. Amblak. Alah ngomong brok-brok kabeh gopuk. Ya apa iki? Ya ayo diburu napa? Jawab ya apa iki? Ayo.
Raden Said ngangklang jagat ider taun jalak paningal guna telepirsa kahanan ana ing Kadipaten Tuban. Ora liya sapa wae pawongan kang wani gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban yen kena tak elingno ora dikaya ngapa. Ning yen ora kena tak elingno bakal tak rampungake dina iku. Oh, sapa? Tolong Pak Mas, kula keperampokan iki wae. Lho iki sing wani iki. Kepethuk wong ireng-ireng maneh. Iki tunggale Lah nang. tunggale iki sampeyan tak ono. Jalun. Sajae ana apa? Kula niki kesusahan niki wau. Kesusahan? Jenengan mboten bolone niku wau sing ten alas niku wau. Bolone sapa? Aku ora ngerti. Grombolan wong ireng-ireng iki kadu jenengan ngeten iki. Wong ireng-ireng iku ngapakno awakmu? Damel nyandang nganggo ireng-ireng niku ngerampas dagangan kula sedaya niku, Pak. Daganganmu kabeh dirampas, Nggih. akhirnya awakmu ora iso dagang, ora oleh dhuwit. Lah ngoten. Ngeten iki primpun? Ya. Anggene wangsul iki. Ngene, Terus pundi? iki ana emas picis didum sing rata. Lho, jenengan kok gampang? Bondo donyamu sing dijokok karo wong sing ireng-ireng lek jarimu iku mang gantine iki. Oh, sik, coba yuk. Ceken sik apa bener? Bener. Hei! Akeh temen. Temen kita. Jenengan kok gampang ngeculaken ngeten iki? Dos pundi nalare? Sing jelas aja sampe awakmu kabeh iki kesusahan, aja sampe awakmu iki ketelarak utawa keluwen. Ngono lho. Iki digawe blonjo, digawe jangkepi daganganmu kabeh. Nggih, kula ngucapaken matur sembah nuwun. Tapi kula kepingin ngerteni sejatine jenengan iki sinten to, Mas? Kok sae sanget dumateng rencang-rencang lan derek-derek kula sedaya niki lho. Aku ora liya Raden Said putra Kadipaten Tuban. Lho, Menapa kula wonten ngadeg sapu jajar kalian panjenengan pidana menapa dumawa wonten jiwa raga kula badhe nyumbangkaken Gusti. Ora dadi boyong apa. Mung siji pesenku aja bali liwat dalan niku maneh kuwatir awakmu kabeh iki engko iso ketemu barek berandal sing njukuk bondo donyamu. Mula gagenang balik aja sampe kejukuk maneh bondo iku. Dados mangaten Gusti menawi mengaten kula matur sembah nuwun kalian panjenengan Gusti. Iya. Matur suwun sanget kalian panjenengan. Iya, foto-foto. Yang ngoten kula pamit wangsul rumiyin. Iya, sing ati-ati ya. Sing ati. Matur sanget, Den. Kanjeng Ramaku ora ngerti kedadean saknyatane ana ing tlatah Tuban. Nganti para penduduk kurang pangan, penduduk sengsara kaya ngene ya orang. Nek ngono dina iki bakal tak golek sapa wae pawongan kang wani gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban. Syukur, Dik. Iya, Mas. Awak dhewe biyen pacarane wis suwe. Iya,
iya, Mas. Nah, dino iki awak dhewe kelaksanan rabi. Ya wis alhamdulillah lah. Iku mang alhamdulillah tamune ya rame, buuhane ya akeh. Wis sampeyan hitung mang buuhane. Ya durung, Mas, sik durung kober. Durung kober. Iya. Nek ngono ya mari ngene nang diitung. Ya iya, tapi kan sik kesel. Kok ae. Oh, ngitunge engko ae. Iya. Nek ngitunge engko ae berarti lapo dhisik lho, Dik. Ya lapo ta lapo ngono sih. Wong jenenge kemanten anyar. Lan mosok gak ngerti. Gak ngerti Dik Mas iki sikat iki rabi ya. Sadurunge ngono iku biasa lapo sih ya. Ya dulinan apa ta apa ngono lho, Mas. Dulinan. Iya. Iya wis mumpung Mas ya demen dulinan iya. Lah iya lho. Sik, Dik. Iki kok ana wong. Lah iya, kan wis mari kok sik ono dayo ae. Mangane iku. Mas, acarane pun rampung. Nek gak salah awakmu iki kemanten anyar. Nggih, leres. Iya, Nggih, kula kemanten anyar. tak delok ngarep mang ya ana janur, terus ngarepe omahmu iki ya ana plengkungan janur. Nggih, pancene leres, Mas. Duduk Mas, aku gak rumangsa ngundangi wong Sampeyan gak kenal? gak kenal. Tak takonani ya. Iya wis. Ngapunten. Heeh. Panjenengan iki sinten sakjane kok gumberuduk mriki? Aku Joyo. Jaya. Oh, nggih. Mriki ajeng lapo, Mas? Perlu kumrene iki kepengin nyele barange dilut bar gawene tak balekno. Nyele barang. Heeh. Sampeyan kari ngomong nyele napa nyele duit, napa nyele napa TV, napa-napa. Kula enggak ada. Gak butuh dhuwit, gak barang tipi sing tak sile bojomu. Loh. Ya napa sampeyan iki? Wong bojo disele. Disele dilut duduk kanggo aku, kanggo kakangku Luko. Bar gawene tak balekno. Bener? Mboten angsal, Mas. Oleh tagak. Mboten angsal. Oleh tagak. Iki tasih bojoku, Ayo, Mas. ayo, Lho, Mas. Kate nanti. Nututi bojo kula. Bojomu. Nggih. Bojomu iki wis gak ono sing ono aku. Wong ya, manut ya. Umpamane awakmu dadi bojoku njaluk apa ae tak turuti. Aku gak gelem. Aku wis duwe bojo. Sugih bondo. Mas Pitis Rojo. Aku tetep gak Umpamane gelem. dadi bojoku, woi. Tak rupya. Manut ya. Aku tetep gak gelem. Lem. Aku halus iso, kasar ya iso. Nek kon manut, aku gak sampe ngomong sing gak. Manut. Aku pokoknya tetep gak gelem. Gelem gak? Gak gelem. Gelem apa? Gak gelem. Ayo. Tolong. Wis ngomong, umpamane bojomu mbok sira dilut, gak bakal kedaden sing kok ngene. Awakmu lek nurut lah enak sih. Terus kamu dhewe
Iki yo lapo ganteng-ganteng. Turunan tengah dalan iki. Lapo kok. Takon. Ndika takone Sing genah Demak. nggih. Nggih pripun Pak? Jenengan iki masalah gantenge ganteng. Tilem tenenge kamar kan nggih wonten lan apa kok turun nang nggone dalan ngeten iki lho. Tilem pripun to Pak Demas? Lah kaya ngoten niku wae enten apa? Kula mari ditawur. Lho, Mari ditawur. diajar kula niki. Diajar. Nggih, Pak. Kapok. Pun ngoten Kang Demak. Kenapa? Niki termasuk nggih cara ngoten kawulalit wonten Tlatah Tuban. Le, Nggih, aku Pak. melok takok. Nggih. Ana kedadian apa ki nganti awakmu kok gemblendang ana tengah dalan? Ngeten, Pak. Wau niku kula niki lak kemanten anyar. Heeh. Enten tiyang mlebeten griya kula. Terus Badhe nyele. nyele sepeda, Mboten, nyele ondo. mboten, Pak. Lah sing disele. Sing disile niku bojo kula ya, Pak. Lho Kang Demak bojone sing disele. Rudaliran ini. Sik tali. Nggih. Awakmu ngomong sing genah. Iki para Demang kabeh heran ndelok awakmu ganteng. Kok iso sampe kaya ngene kedadean iki terus nalar nang ya apa? Kula wau dicolek ndugi griya nggih. Diculik. Dibeto mriki digepuki. Masalahe Lah ajeng nyele bojo kula mboten angsal. apa? Nyele bojo kula. Seleno. Pun ngoten sampean iki Demang kok muri salah. Lho, wong sak slegrengan ae lho. Jane sak slegrengan niku bojo e Kang Demang. Mboten angsal Kang Demang. Kaleh. Mboten nangsal. Lah oleh kula melok. Nggih kula nggih ngincipi. Lho aku tau nyele nggo kene oleh soalé. Terus Le, Nggih, Pak. nek ancene bojomu disele para brandal iku mang awakmu gak ngolehi. Nggih. Lah terus awakmu sampe digebuki. Nggih digepuki ten mriki. Lah bojomu, Wah, tasik ten griya, Pak. bojomu dienggo omah. Nggih. Ya apa lele? Mumpung Pak Demang nggo kene ana kabeh. Tak keting teko mburi dodono omahmu. Nggih, monggo, Pak. Ayo. Nganti tak rewangi gawe sandang penganggo kaya ngene iki. Supaya para kawula dasih ora mangerteni yen aku Raden Said putra Adipati Tuban. Aja sampe. Yen tak sawang-sawang omah iki katon sepining krungu swara kaya bocah wadon dipraos. Oh. Coba tak delenge. Aja dikit aja. Edian Pak. Penak-penak anggonku. Andrek Jinah. Barek bocah wadon dadak ana arek wong sing gawe pakaian ireng-ireng padha barek. Tak jejak teko mburi. Ya, nampak. Dandang taune kuntul taune dandang. Supaya wong ing Kadipaten Galek sing gawe rusuh sapa ora ngerti nek loko Mbarek Jaya. Hoi, wong Karang Pradesan ing Kadipaten Tuban.
Dina iki ana durat muka ana maling. Cekelen malinge mlayu ngidul. Woi, maling, maling, maling. Omamu ngendi le? Sing Sing ndi omamu? niku lho, Pak. Heh? Niku sebelah niku lho. Lho. Pinggire cepoten niku. Sik. Kene pundi? Kene pundi? Nggo mburi dhewe. Muri dhewe. Lho, kok krungu bengok-bengok. Ndika grop ya kula cegate mriki. Oh. Niki lagi. Tumindak ngene iki. Le, Nggih, Pak. apa bener kondomu nek sing berbuat iki mang wong sing gawe pakaian sarwa ireng? Nggih, leres, Pak. Ya iki. Nggih, Pak Duman. Apik tibane kelakuanmu. Bener. Omong maling brandal keju sak pitunggalane. Sing dicolong ini gak donya bondo, ya kewan. Ning kok apik kelakuanmu nyolong bojone wong sing bar dadi kemanten urung ana sepasang. Kaya lanang ijeni kaya wis njagoni nggo kene. Lah nek ancene awakmu maling sing lungit tanpa tanding kabak ilmu. Aja kate mbok tutupi. Bukan Demang iki musuhe. Ngono lho. Lho, Den Mas. Ngapunten Den Mas. Kula kalih Demang kekalih menika mbon nyumrepi menawi ingkang tumindak Allah niku wau jenengan Den Mas. Ngapunten saderenge. Kula lak sampun matur Den Mas. Mbok menawi jenengan pingin dawuh suwitane krama kula saguh nglamar tiyang pundi utawi lare pundi sing ayune kados napa kemawon. Kula sagah. Tapi nek gadah tumindak ingkang kados ngeten, jenengan iki putra kadipaten lho. Leres napa mboten? Leres. Mboten trapsu lene menungso. Nek gadah kelapan kados ngaten, jenengan iki patrape patrap kewan. Sip. Bagus. Cocok nggih. Cocok, bagus. Peres. Nggih. Bagus. Cocok nggih. Sip nggih. Mantap. Cocok kakimu kuwi. Lho, niku wae sampean ndelosor niku. Lah wong kancane ditunjung cocok. Sing salah niku ndikut Kang Demang. Lah salah kula ngene pundi? Jenengan iki wonten ngarsane Den Mas Said. Hmm. Kok nganti jenengan ngundhamana kanthi wicanten sing kados ngoten niku klintu. Niku junjungan kita. Saumpami Nggih. jenengan ki ambek nyumrepi perbuatan kados ngeten utawi tumindak mrawasa kalih bojone tiyang dos pundi? Lek kula sih tetep mboten wantun kalih Den Mas Said. Jenengan mboten Nggih. wantun. Benjing pun dugi sampean. Benjing. Nggih. Benjing prei ngoten. Oh nggih ta? Nggih. Prei. 2 hari. Nggih. Mboten. Nggih. Nek mboten ngoten terus sinten malih sing elingaken nek mbon para Demang ngeten iki. Nggih, leres. Ning nyatane kliru panampi. Nggih. Leh, Nggih, Pak. awakmu wis ngerti dhewe sapa sak temene sing ngantem aku iku, Mas. Ngeten Pak Demang. Ya,
Kula mboten peduli sinten mawon niku. Kula nyuwun pengadilan pokoke Pak Demang. Dadi awakmu tetep njaluk pengadilan. Nggih. Senajan kaya apa ae awakmu kawula dasih Leres. uga wak Demang. Nggih Pak Demang. Nek ancene awakmu tetep njaluk pengadilan, ayo tak kiting, tak aturno ngarsane Kanjeng Adipati. Nggih, monggo. Bojomu cak nyilih. Nggih. Jabir, Piye bar jabar? awak dhewe ditugasno karo Kang Luka gawe ontran-ontran ana ing tlatah kene. Awakmu sing desa bagian kidul, Ya, aku sing sebelah lor. Ojo sampe ana sak jengkal sing kliwat. iya bar. Ini bar. Awak dhewe mlebu nang alas Jatiwangi. Jati petek. Kaya-kaya ayo ana sing ketut. Gak penak rasane aku. Ngono. Ana pawon. Mandek sik di sana. Kok wani-wani mlebu nang alas kene sajake kaya ana sing kate mok golek. Jelas. Aku tutuk kene gunane goleki sapa wae pawongan sing wani gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban. Apa bener wong loro iki sing gawe ontran-ontran ana kene? Ya, bener. Aku sing gawe ontran-ontran nang tlatah kene. Sejo karepmu gawe ontran-ontran ana ing tlatah Tuban? Aku gak bakalan mandek gawe ontran-ontran nang tlatah Tuban. Nek gak pemerintah Tuban iku tumindake apik. Bener. Sopo sing ngongkon awakmu wong loro iki gawe ontran-ontran? Kakang Lukoh karo Kakang Jaya. Ngertenono. Aku Raden Said Putra Kadipaten Tuban ora bakal nrimakno yen awakmu gawe sore para penduduk kawula dasih. Nek ngono mapan kebeneran. Jabir, Piye, Pak? iki anake Adipati Tuban. Awakmu sumingkira nek gak gelem sumingkir, oh bakal tak ketok gulumu tak gawe tumbale. Nganti Raden Said tumekaning pati ora bakal mundur sak jangka gawe merjuangno para penduduk ana ing tlatah Tuban. Raden Said. Aku Jabar kalau Jabir. Gak bakalan madeg gawe ontran-ontran. Aku gelem madeg nek kon iso mateni aku. Bukan dadamu tampanono ajajine Raden Said. Nek ancene awakmu wong sing sekti mandraguna, Said. Yo. Tamakno aji-ajimu ning dodok. Ayo Jabir. Ayo. Sopo pawongan kang wani sapu jajar mbarek Raden Said? Ojo surak irang gemoyo. Iso mateni Jabar karo Jabir. Hei, menungso. Sopo jeneng? Aku ora liya putra Kadipaten Tuban Raden Said. Said. Takoni merandal ngeculan sak penunggalane.
ana ing alas Jatiwangi merak-urak lan sakiwa tengene. Aku Jaya. Tujuanmu gawe ontran-ontran ana ing tlatah kene iku apa, Jaya? Gak nerimano barek peraturane wong tuamu. Ngedheno kembunge dhewe. Ana kawula dasi utawa kawula cilik. Gak iso bayar pajak. Ana sapi, geret sapi, ana wedhus, geret wedhus. Iku aku gak nerimano. Niatmu salah ning caramu sing ngertenono. Tumindak koyok ngene iki nyengsarakno para kawula dasih merandal ngecu sak pinunggalane Raden Said ora nerimakno. Yen kena tak elingno Jaya, lerenono tumindakmu sing koyok ngene mumpung durung tumekaning pati saka astane Raden Said. Ojo kegeden omongmu. Ojo melecut suaramu. Jaya nek ngadepi Said gak bakal mundur sajangka. Ayo. Bukan dadamu tampanono aji-ajine Raden Said. Rapan aji pamungkasmu. Tak buka dadamu. Oi, tak. Aduh. Dulur tuwek adus keringet dadak penak kepenak turu tengah dalan. Jaya. Yo, Jaya. Yo, loh. Tas padudon karo sapa nganti kon temekaning pati. Senajan kon mati dina ping 7 paribasane si ana durmu tuwa loka gak bakal kon temekaning pati. Jaya. Ayo. Mulya ing jati. Ini. Tas padudon karo sapa? Angloka. Iya. Ana benere nek rika takon pas padudon barek sapa? Gak ana liya. Putra Bupati Tuban Wiloktita kejaba Raden Said. Raden Said. Iya, Kang. Sampai kon nganti padudon barek Raden Said kon temekaning Pak. Kasoran aku sampai mati, Kang. Jaya, ya, Kang. Ayo padha nyawiji utawa rikala semono awak gawe rusuh ing kutha raja Sumbarana. Engko kakangmu luka sing dadani. Ngono, Kang, ya. Pinggir, Kang. Hei!
menungso sing ning Raden Said. Ayo metu ana papan panggonan kene. Said. Awakmu lega lila kon mateni sedulurku Jaya. Kowe sapa? Aku dulur Pernatuwa. Aku Loka. Ngertenono Loka. Jaya ta elingno oleh brandal ngecu sapinunggale ana papan panggonan kene, tak kongkon nglereni ora gelem tak pateni ana ing papan panggonan kene. Sejo karepmu gawe ontren-ontren ana ing tlatah Tuban. Apa? Kon kudu ngerti. Elingno Kanjeng Ramamu Wirateta. Ing tlatah Tuban aja gedhekno gembunge dhewe. Kudu ngesakno kawula cilik ing Karang Pradesan. Aku gak nrimano. Kekarepamu bener ning caramu sing salah. Apa salah? Tumindak brandal ngecu sapinunggale ana ing tlatah Tuban, nyengsarano para kawula dasih. Raden Said putra Kadipaten Tuban ora bakal nrimakno. Nek gak tak gawe kaya ngene, wong tuamu to Kanjeng Rama gak bakal mudhun teko kursi gadhe. Ora iso. Dina iki kowe wong sakloron kudu leren brandal ngecu sapinunggalan. Umpamane Loka gak gelem leren, aja nganti ngenteni ngamuke Raden Said tumekaning pati ana papan panggonan kene. Badan tak ladeni kon. Ayo, ayo Kak. Ya, woi. Raden Said, aku matur nuwun yen to kowe bisa nyuwargake aku. Ning layonku murca datan lari. Iling-ilingen tumindakku yen salah-salahno, yen bener-benerno, yen kowe nrimo. Iki dina aku bakal titip-titip jeneng marang kowe. Terusno perjuanganmu sabela marang kawula dasih sing nyandang kemelaratan. Said diseseni getrek lan pater bumi mewah angkasa. Raden Said simpen kan apik, kowe kudu nganggo peparap Loka Jaya. Loka kelawan Jaya tumekaning pati saka tanganku. Niate bener ning carane sing salah. Ya. Aku dititip-titipe jeneng Raden Said tak simpen sing apik. Dina iki aku gawe peparap Loka Jaya.
anggonmu ning bali wis mo. Sedaya mboten wonten ingkang ngucapani ramane. Ning saderengipun matur kula ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk ramane. Uga pangesku tampanon. Krawalan anggen kawula mundi. Kula salah pucuke mandadosaken jimatipun kula selami gesang. Are sauton. Inji Putriku Rasa Wulan, piye kabar pawartane, Nduk? Dawa katimbalan Romo. Yen panjenengan pengin semrep pawartos kula. Boten wonten beda ing tumiba ing jiwa raga kula. Ing boten lepas putra ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk Rama. Pangestuku tampanono, Nduk. Sanget anggen kula mundi. Kaping pindho, piye kabar pawartane Kakang Musnader Said? Tak kongkon ulang urut polah kridaning peperangan nangklang jagat geger taun iki pirsa kanan tlatah Tuban. Kok ya ana burung kabar pisan. Semanten ugi kula. Sampun pinten-pinten sasi Kang Mas Said menika mboten paring pawartos dumateng kula. Kula nggih ajeng sanget lho Rama. Jenenge anak aku melu kuwatir. Kok nono apa-apa carang landhep ing tengah dalan. Ora liya mung Rama, ya Bu. inji ramane. Lah sapa rame-rame ing jaba kon mlebu. Kula nyuwun paken taman sari rumiyin. Monggo Kang Demang, monggo. Monggo. Sowan Kanjeng. Urane Kakang Demang tanpa ndak timbali karaya-raya munggah ing Pandhapa Agung ana wigati apa? Ngapunten Kanjeng Adipati. Ya. Badhe wonten wigatos kang badhe kawula aturaken dumateng Kanjeng Adipati. Yang tenane kaya ngono matur Kang Prasaja. Nggih. Kaya mekaten. Monggo Demang. Jenengan kunjuk rasa. Napa? Nggih. Kang Demang. Nggih. Dikon iku Demang paling men. Nggih. Kajengan kula supados dados contone lawe men-men. Oh nggih. Ngeten. Ngeten Gusti Adipati. Sakmenika napa niku sing diarani napa niku lah kaya ngeten asline. Napa niku? Kang Demang. Jenengan niku wonten ngarsane Kanjeng Adipati lho pun kilometer menawi ngendikan. Mboten pangapunten. Iya. Sing cetha matura. Ora dadi kaya ngopo. Sabenere kaya ngeten. Kula niku wau kan liwat. Iya. Lah niku wau napa niku? Lali kula. Monggo Demang jenengan. Jenengan kemawon ingkang matur Kanjeng Adipati. Matur sing cetha. Ngapunten Kanjeng saderenge. Nggih. Kula kalih para Demang sowan wonten mriki tanpa katimbalan kalih Kanjeng Adipati. Leres aturipun Demang montok kala wau. Wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken. Yen to kaya ngono matura supaya aku ngerti. Ngapunten saderenge kula kala wau medal saking dusun ningali Karang Perdesa. Wis. Lah wonten mriku kepanggih lare nem-neman ingkang dipun gepuki utawi dipun siksa kalih para brandal keju. Arek enom ning ndi saiki? Lah menika Kowe. Jenengmu sapa? Lah bocah wedok iki?
Bojomu. Nggih. Nalare piye? Lah, kala wau maturipun narinem-nemen meniku gini. Niku ngaten. Mantun dados kemanten dereng sepasang. Wonten tiyang nem-neman ingkang damel rasukan sarwa cemeng. Mlebet wonten daleme gini. Naramba gini. Nggih. Kusana wonten mriku terose badhe nyambut utawi ngampil. Sing diselang apa? Lah niku sing diselan sanes otra sanes napa-napa. Nggih nika lawan jenis E. Diprawosa. Lah dipun sambut dipun prawosa. Tenan kowe sing mrawasa. Piye, Nduk? Lah kowe dadi wong lanang piye yen bojomu diprawasa dening liyan? Pun kula pengin Kanjeng Adipati, pun kula lawan ning kula dikeroyok. Dikroyo. Nggih. Ning aku kurang percaya, ya ta? Nggih. Goning tabib ya tenan diprawasa apa ora? Oh, Ngono. tingali tabib rumiyin. Diperiksa. Wonten bukti. Heeh. Kademan tolong delokno tabib piye? Monggo. Wis gombrek apa? Ngobol-ngobol. Kabeh mau kudu mawa bukti, ya ta ya. Nggih, Kanjeng. Yen tenan ora kalebu awu-awu. Waduh gawat Gusti. Gawate sing piye? Bukti, teman. Waduh, Napa? niki wau menurut dideloknya tabib Nggih. bahwasannya arek niki niku sudah lebar. Wah, Teman, nggih. jenengan matur niku sing sae ngoten. Nggih. Lah kok tambah lebar niku napane? Nikunya Lah, napa jenengnya iku? Ya lah waune pinter, saniki pinter. Waune niku sak senti niku seret. Terus Sakniku niku lebar kates mlebet tadi. Aduh, Ya wis. terus pundi ngene? Saka palaparan cetha yen iki diprawasa sing prawasa sapa? jenengan matur ki ngono. Napa? Diaturaken mboten. Nggih, soalé pun dowe niku wau. Ngoten nah. Nggih, ngapunten saderenge mbok menawi kula lancang ananging kula tanglet saderengipun. Hukum wonten Kadipaten Tuban niku sami napa boten? Tatanan paugeran, Nggih. ya. Najan to wong sing salah kudu diparingi pidana. Senaosa tiyang lebet. Kawula dasilian Nggih. kalebu keluargaku, kerabatku, yen teman-teman salah ya kudu dipidana. Katen matur sembah nuwun kula badhe atur. Iya. Mboten wonten setunggal ingkang mrawasa nggih Den Masak. Raden Said. Kang Demang. Kowe matur nang ngarsane bupati. Nggih. Aja sembarangan kowe. Apa ora kleru anggonmu dulu? Mboten. Yen kuwi tenaning Raden Said. Nggih, Den Masak Kanjeng Putri. Tenan. Nggih. Dos pundi ramane? Kowe ngerti Raden Said pasurane? Nggih. Tenan? Nggih. Yen kowe Raden Said tak tekake kene ora bangling. Mboten. Mang? Cik, timbali Raden Said. Jajal kowe ngalih ngene. Kene lho. Lah nggih niki tiange nggih. Nggih niki. Lu enak ganteng are. Hah? Ganteng enak. Mall timbangane iku. Yo. Raden Said, cik Kanjeng Rama. Piye kabar watane dole? Sakmenika kula sampun olah kridaning peperangan kalian para prajurit Kanjeng Rama. Bener. Sing tak jaluk kuwi ngono kuwi. Yen sak wayah-wayah Rama lengser dadi bupati, kowe bisa ngenteni ya ta? Ning saka palapurane si Demang-Demang yen tumindak molo.
Nalisir saka angger-anggere bener ora kena kanggo conto, kowe atmajaning bupati. Yen tumindakmu kaya ngono mendagene keprungu dening Bupati Moncopat Negara, isin lan wirang wong tuamu. Kowe ngakoni tumindakmu apa ora? Mboten Kanjeng Rama. Kula mboten tumindak ala Kanjeng Rama. Saka pawuran sing tak tampa kowe mrawasa marang bocah iku. Ngapunten Kanjeng Rama. Sakmenika sinten sing sanjang kaya mekaten Kanjeng Rama? Demang Pakah. Demang baksat. Stop. Ning ngarsane ramamu to, Le. Ngapunten, Den. Raden Said kowe sing tak golo-golo. Merucut saka kudangan rogol saka gendongan ibumu. Kowe ora bisa dadi sanetro sejati geleng Semirama, Pun. Kanjeng Rama. Saestu sanes kula Kanjeng Rama. Kabeh mau cetha. Padha lapor kabeh. Apa maneh? Bocah wadon ora loro siji mung Raden Said. Raden Said mung jaba kowe. Kowe kudu bisa gawe patuladan yen kaya ana tumindakmu. Ora kasebut sanatria. Kowe menungso kang rusak. Ora pantes dadi atmajane Rama. Kowe njur ileng semangke ramamu dalaimu. Ora kaya ngono nggonku nggulawentah kowe dole. Sae. Apa sing mbok kadang-kadang dole? Kowe tansah ngelen semake asmane wong tuwa. Kanjeng Ibu. Sanes Raden Said tumindak kaya kados mekaten Kanjeng Ibu. Dole. Jane ibu ya ora percaya. Ning bocah matur yen kowe sing prakoso dole. Ibu ora bisa mbelani kowe sae. Said cetha yen kowe tetep manggon ing Tuban tak kira gawe langsung Semirama. Ibarat anak siji kandhane ning ati ora manut apa sing dadi kandhane wong tuwa kena sing garine caplak andeng-andeng manggone ora tata kowe bakal tak tutat kowe. Sabar Kanjeng, menika putra Kanjeng Adipati piyambak dipun warangkaaken pusaka menika Kanjeng. Ngapunten saderenge Kanjeng. Mboten pun jelas paroko. Kademang kabeh bocah iki sakloron ora usah bali ing rompoke. Lajeng Manggon ing Tuban tak wani pegawean dadi taman. ingkang jaler, Heeh. ingkang estri, Juru masak. Le, awakmu ditempili kamukten ndek Kadipaten Tuban. Awakmu dadi koki, ngerti koki? Koki. Juru masak. Masak lho, juru masak dudu koki lek sing ngene-ngene. Awakmu juru taman. Ngerti? Ayo tak atur. Ayo, tenang kepungkuran. Kudono ngene pangestu. Ing Said keprungu dening putrimu yen keprungu piye? Said putramu lho. Ramane kok tega kowe nundung Raden Said. Minangka kanggo patuladan
yen ngerti yen tumindak Allah nampa Durna. Yen ora diambali maneh tumindak sing kaya ngono. Kowati iki ora iso kawiyak dening kawula men dadine kawiyak. Kaprungu dening putrimu pisih. Wonten menapa Kanjeng Ibu? Panjenengan menika kok muwu? Napa wulan gadahi kaluputan kalian panjenengan dalah? Kowe ora duweni luput putriku. Yo gile panjenengan menika muwu, Ibu. Aku muwu, aku nangis. Nangisi Kang Masmu. Kang Mas kula, sakniki ten pundi? Kang Mas? Kang Mas? Ngertenono rasa wulan. Nggih. Kang Masmu katundung dene ramamu saka Kadipaten. Dipun tundung. Lepate nopo Kang Mas Haid Ibu? Kadak wong merakoso bocah karang bradesa. Kula mboten percetus. Jane ibu ya ora percaya ning kejanjak nyatane eneng buktine bocah eneng kene. Kula mboten percados Ibu. Kang Mas Haid menika mboten gadah tumindak kados mengaten. Jane ibu ya ora percaya, Ger. Nggih to Rama. Wong ampun dipun tundung saking Kadipaten to Rama. Apa sebabe rono main mendung Kang Masmu? Tumindake ora becik. Ala nalisir saka angger-anggering bebener mrawasa dening para kawedale menggah dene wirangi ramamu. Napa wonten buktinipun to Rama? Nanging para demang wis lapor kabeh, sing diprawasa ya wis rene. Serasa kados menapa kula mboten percados. Kang Mas! Wulan. Bune, Putra kalih ijak anak loro oncat saka Pandhawa. Bebasan anak tega alane ora tega patine. Culke sirahe gecoki buntute. Muga-muga ning setekae marga kalis ing sambekala. Ayo memuji marang Gusti Kang kula Raja. derekake. Kurang sithik paningale Kanjeng Rama. Nganti tega mentala nundung aku sing kaya ngene. Babagan masalah iku babar pisan aku ora ngerteni. Dadak ngandel omongane Demang yen aku mraosa bocah wadon. Lah Kang Mas ki mrakoso apa ora to? Dimas. Dadak awakmu ngetutke lakuku iki. Arep nyapa, Di? Aku ning Taman Sari krungu rame-rame ana ing pendopo aku. Njur aku ki metu. Ning kono ibu ngendika yen panjenengan ki kundur ning ditundung karo Rama. Kadak wong mrakoso bocah saka desa karo pek pinek barang liyan. Apa bener to Kang Mas? Ora, Di. Ning kasunyatane Rama duka karo jenengan kok. Sing jelas aku ora wani nglakoni tumindak sing kaya ngono, iku ngono omong-omongane Demang. Ora ngerteni kasunyatane ya apa. Nganti nuduh aku kaya ngono iku. Dadi Kang Mas ora mrakoso bocah kuwi. Ora, Dimas. Ora pepenek barang liyan. Ora.
Yen ngono wulan iki duweni panemu ngene Kang Mas. Panemu sing kepiye? Ing saumpama wulan iki duweni kaluputan. Rama iki ora takon sapa sing bener, sapa sing salah. Njur wulan iki ditundung langsung. Yen ngono, aku nderek jenengan wae ya Kang Mas. Duh, Lho wong diderek ya Dik kok waduh lho. ngene lho. Kakangmu iki arep nyamur lagu. Aduh, yen kowe melu kok pegel. Nggak pegel digendong. Gendong buri. Ya Kang Mas ya. Ngene. Ah. Awakmu iki kena melu. Heeh. Ning, iki kan perjalanane adoh. Aduh banget. Adoh banget. Aduh. Kowe tak tumpake kereta kencana. Kereta kencana iki rupane kaya apa to Kang Mas? Kepingin weruh. Lah iku kereta kencanane iku. Kok cepet tenan endi to? Walah Kang Mas. Kula ngerti. Mbok bojo alus mbok jala sutra aku Kang Mas. Mergo kowe ngeman karo aku. Neng ngertenono. Gedhe tresnaku marang sedulur kulana. Senajan kaya ngopo, aku tetep derek kowe. Nyuwun sewu, Bapak Sunan. Ruwas kula sampun tebih lampahipun Bapak Sunan kalian kula. Wonten wigatos menapa ngantos ndugi papan mriki. Ngene Maulana. Kowe lak nate cerita, nate kondo yen kowe kepengin dadi jangkepe Dewan Wali. Inggih. Perlu tak kandhani ning kene ben ora krungu siswa-siswa liyane. Ngaten Bapak nggih. Maulana, Dalem kula. yen kowe kepengin nyalonake dadi jangkepe Dewan Wali, ana syarat-syaranane. Syarat kados pundi kanjeng Bapak? Kowe tak perintahake topo ngalong. Bapak, sinaosa kados mekaten kula sagah nglampahi. Topo ngalong iku sak dhuwure wit-witan. Sakjerone mertapa nyuwuna marang Gusti Allah, muga-muga kowe diijabahi dadi jangkepe Dewan Wali. Lajeng dinten napa anggen kula mangkat tapa ngalong Kanjeng Sunan? Mumpung ana dina becik, mara gage saiki ditindakake nggih. Mekaten. Iya. Menawi mekaten kula badhe ngayahi tugas saking Bapak Sunan. Heeh. Kula bidal Bapak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, Gusti. Ya, muga-muga kasembadan. Lho, Nyuwun sewu Kisana. heeh. Badhe nderek tanglet nggih. Ing margi mriki niki wau. Napa wonten lintang tiyang jaler ngoten? Sak suwene aku ning kene ora ana menungso babar pisan. Kowe nang ndi to Kang Mas? Kowe iki rasa wulan ya. Lho, panjenengan kok semerep kula?
Ya mbok menawa cocok. Menika leres. Omahmu Tuban. Nggih, menika nggih leres. Kuwi anake Bupati Tuban to? Nggih, Bupati Bliutekno menika. Ngapunten saderengipun. Panjenengan menika semerep kula. Panjenengan menika sinten? Aku Makdum Ibrahim Sunan Bonang, nggih. Iya, ning ora usah ngono. Kowe tak keparengake ngadeg wae, nggih. Mboten sae kanggene kula. Aku sing ngongkon, Genduk. Nyuwun sewu saderengipun. Sing mbok goleki sapa, Wulan? Kang Mas Said. Kang Masmu. Nggih leres menika. Oncat saka Kadipaten. Katundung kalian Kanjeng Rama. Ditundung Nggih. Ramamu. Nggih. Wulan, Dawuh. sawangen. Iki alas gedhe. Yen kowe engko nerusake laku ning kono akeh kewan galak, akeh gendruwo, akeh jin, akeh setan. Kowe apa ora wedi? Mboten gadah ajek ing manah kula, Kanjeng. Bali yo nyang Tuban wae. Nggih. Mboten sesarengan kalian kadang sepuh kula. Ngono. Nggih. Oh, ngene-ngene Wulan. Yen kowe nekat goleki Kang Mas Raden Said, ana syarat-saranane abot, nggih. Amrat kados menapa badhe kula lampahi. Kowe kudu nglakoni tapa ngidang, nggih. Tapa ngidang. Iya. Kados pundi, Kanjeng? Jenenge kidang iku sikile papat. Kowe tapa ngidang karana mbrangkang. Mlaku karana mbrangkang liwat pinggir kali iki ngulon terus, nggih. Kados mengaten. Aja pati-pati badar tapamu yen durung ketemu Kang Masmu Raden Said. Pangestu panjenengan, Kanjeng. Iya, nggih. Budal. Astagfirullahaladzim. Rena-rena kahanan. Tak rewangi desa madesa gunung magunung. Anggonku golek jangkepe Dewan Wali. Yen wis tanah Jawa iki ana wali songo, bakar dijak bareng-bareng ngadegake masjid ana ing Demak Bintoro winangka kanggo jamaahe para kadang sunan yen pinuju kumpulan. Ya Allah Gusti, paringono ijabah. Mugi-mugi enggal kepanggih jangkepe Dewan Wali ingkang nomor 9. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala madakhalu min khaisu amarahum. Abuhuma kana yukni anhum minallah min say'in ila hajatan fi nafsi Yaquba kodoha. Nek Gusti Allah ngersakno tanah Jawa kudu ana wali songo, tetep ana wali songo.
Bocah ayu. Ora ndak usah kaget. Pancen aku kaget rasane batinku ndeleng kowe njerit sing kaya ngono. Sopo sing ora njerit? Sawise aku ngombe banyu ning sendang kono ki wetengku malah gedene kaya ngene lek jarene Kanjeng Ibu wong wedok ngene iki jenenge bobot. Ki aku durung nate kawin. Kowe tak critani. Aku ndeleng bocah ayu ana ing papan kene kowe nganti tawang-tawang tangis. Ning kedadiane kowe niki bobot. Kowe tak kandhani. Sadurunge aku njaluk sepura marang bocah ayu. Sapa kang dadi aran? Aku Rasa Wulan. Rasa Wulan. Aja nyeneni marang aku yen kabeh iki aku sing gawe. Aku netesno Tirta Danu ana ing jero kedung, mbok ombe nganti ketik kowe dadan bobot kuwi. Dadi bocah sing nang kene iki anakmu. Aku cerita karo Rasa Wulan. Jroning kedung aku netesno Tirta Danu nganti kedadian sing kaya ngono pancen aku sing berbuat. Mula dina iki aku tanggung jawab Rasa Wulan. Sampeyan tanggung jawab. Iya. Aduh, Kakang. Hati-hati. Rasa Wulan. Ya kene omongi bapa Sunan sing kaya ngono ora kuat rasaning batinku. Nganti ndeleng bocah wadon ora gawe busana sing kaya ngono ngombe Tirta Danu sing tak titihno kedadane bobot. Muga-muga kalis ing sambikala. Piye? Lahir kanthi slamet lho, Kakang. Ning aku kepengin ngerti. Bocah sing dipopong marang Rasa Wulan bocah wadon apa kakung? Iki mijile kakung. Diparingi asma wong panjenengan iki ramane lho. Rasa Wulan. Yen kakung mesti aku Ya kudu sijine ramane wong sing tuwa paringi lanang. asma. Wajib aku sing menehi tetenger. Heeh. Ini tak poponge. Rasa Wulan, bocah iki pancen ganteng. Heeh. Aku sing bakal menehi tetenger. Sopo Kang Mas? Disekseni geter kelawan pater bumi mewah angkasa. Bocah iki gak tarani sapa-sapa, tarani Kidang Telangkah. Kidang Telangkah. Rasaning batinmu yen bocah iki wis tak tenger. Seneng rasane atiku Kang Mas. Iya. Ning ngertenono. Ning kene aku bakal crita sethithik karo sliramu. Rasa Wulan. Cerita aku bakal ngrungokne ceritamu ana ing papan kene. Metu saka Kadipaten Tuban aku sekenyo. Iya. Urung nate duwening bojo. Ing umpama aku bali ana ing Kadipaten Tuban mbopong siponan jabang bayi. Piye wirang isine wong tuaku sak keloro. Mula iku Kang Mas. Dudu aku ra tresno karo Kidang Telangkah Surang. Aku tresno banget karo putrane. Ning aku ora bisa. Aku tetep putramu, aku pamit. Loh, Rasa Wulan. Aduh. Rumangsaku bejo sewu kemayangan duwening putra sing kaya ngene. Rasa Wulan cerita marang aku ngomong sing kaya ngono pancen ana benere. Budal saka Kadipaten Tuban Mas kenya sing kaya ngono. Ning saiki arep bali ning Kadipaten Tuban. Kandha nek ora duweni bocah sing kaya ngene sing aku sing gawe. Mula Bapa pancen boten kiyat rasing manah kula dipun paringi Bapa Bono kengken tapa ngalong ning kula boten kiyat kepanggih bocah wadon ingkang nami Rasa Wulan Bapa. Mila Bapa, kula nyuwun sepunten kalian Bapa. Bapa Sunan, kula ingkang sowan Bapa.
mancik bumi Tuban ora paten. Kanjeng Ramaku wis ora geduga mbare aku. Nganti aku ditundung saka Kadipaten Tuban. Ya. Jare para masyarakat lek aku itu mindak elek ya, mesisan elek. Sing nguasai alas Jatiwangi ya Jatipeteng. Ora liya Brandal Lokajaya. Sapa wae pawongan sing wani liwat alas Jatiwangi Jatipeteng bakal dadi sandang panganku. Wah. Ana pote-pote mlaku iku ngono sapi ta menungso. Nek sapi kok sikile loro. Lu menungso kelakon dadi sandang panganku. Mandek. Wis tuwek tekleke Mas tekene ana Mas. Wong tuwek kaken karat. Kate matek emas sakmono akeh digawe. Ayo, kon rene. Kowe iki begal ngono apa piye? Diangkrik leren tako. Jelas aku sing nguasai alas Jatiwangi ya Jatipeteng. Sapa wae pawongan sing wani mancik ana alas kene bakal dadi sandang panganku. Terus aku iki sing mbok begal iku ya apaku? Teklek sing ana mase teken sing ana mase kon rene. Upama gak tak wenehke. Oh, kelakon mati saka tanganku. Ayo. Iya. Rehne aku isih kepingin urip. Aja njaluk emas iki mung sethithik mbok dol ya payu pira. Tak wenehi emas sing luwih akeh kuwi ben tambah sugih. Buktekno nyatane wong tuwek. Coba. Sawangen. Pucuke teken iki sawangen. Iko lho Mas. Wah, Mas wong tuwek. Mas. Bangsa dapuramu ngomong lek jarene Mas sakmunake bareng tak gawa rene laraan isine laras godhong pupus barek kolang-kaling. Maksudmu apa wong tuwek? Diangkrik kok sawang mau lak emas to? Bareng mbok jupuk wujude godhong klaras, godhong pupus lan kolang-kaling. Iki winangka tandha pertanda nggugah atimu. Iki mung tembung sanepan. Sepisan ketoke Mas kok jupuk wujude godhong klaras. Nek kate nyambut gawe apa-apa, dilaras dhisik, Nger. Salah apa bener? Kowe iki wong Jawa, kudu duwe tembung tepa slira. Tepa tepak slira awak. Nek donyamu dhewe dipek wong atimu lara, aja begal donyane wong. Ping pindho, ketoke Mas kok jupuk wujude godhong pupus. Mupus ya, Nger. Wong urip iku nang mupus. Menungsa iku ibarate srengenge. Cepak surupe timbang darine. Mupus iya ya. Aku kok nyambut gawe kaya ngene iki. Sing angka 3 kolang-kaling. Ketoke Mas kok jupuk wujude kolang-kaling. Iku werdine mengkene.
Nek kowe wis maring laras mari mupus, kolang-kaling kowe kudu eling. Menungso kabeh bakal mati, gak lanang gak wedok, gak melarat gak sugih bakal mati. Nek wis eling piye, ya eling nang Gusti Allah. Nak tobat nang Gusti Allah, njaluk sepura nang Gusti Allah. Nek wis kowe eling marang Gusti Allah, kolang-kaling wayaren. Lerenono tumindakmu kaya ngene iku lereno nak nang tobat nang Gusti Allah, njaluk ngapura nang Gusti Allah. Sak wayah-wayah mati cek gak nggawa dosa akeh-akeh. Ngono lho, Nggir. Tobat ya, Nak. Wong tuwek. Aku gak ngerti sapa iku Gusti Allah. Sing tak butuhno. Mas Bondo donya sapinunggalane. Sing kok janjeno saka cangkemmu. Ayo. Ya wis. Aku mung ngandani perkara kowe gelem tobat ya karepmu, gak gelem tobat ya karepmu. Wong kowe gelem nyembah Gusti Allah ya tetep Tuhan. Kowe gak gelem eling Gusti Allah gak gugup, Gusti Allah tetep Tuhan. Terus karepmu Sing tak karepno Mas PC sapinunggalane saka awakmu sing kok janjekno sakmunake. Ayo. Mumpung gorong tak suwek cangkemmu. lara atimu kowe. Coba nggih. Ngaku sing terwaca. Jenengmu sapa, Nak? Randal Lokajaya. Sing bener sapa, Nak? Sing ngayahi alas Jatiwangi Jati Peneng. Gak liya ya aku Brandal Lokajaya wong tuwek. Kowe dudu Lokajaya. Nanging kowe Raden Said anake Bupati Tuban. Wow! Nganti ngerti sapa sejatiku. Yo, pancen bener aku Raden Said. Sadurunge kon tak pateni dina iki. Ayo, ngaku jenengmu sapa kok nganti ngerti lek aku iki Raden Said. Aku Sultanil Azim Aulia Allah Tanah Jawa. Aku Makdum Ibrahim Sunan Bonang. Oh, Gusti. Ayo ngadeg kok, Ger. Ngadeg kok. Ora apa-apa, pancen ora ngerti. Said, tobat ya Nak ya. Eling nang Gusti Allah ya Nak ya. Kula pengen dados murid panjenengan Kanjeng Sunan. Kowe kepengin dadi muridku. Iya. Sadurunge dadi muridku, sadurunge tak ulangi ilmu-ilmu sing penting, dina iki kowe tak todi. Kowe tak jajaki sepira imanmu, sepira tobatmu. Jaga tekenku ana ing pinggir kali kae. Taunana windanana, aja pati-pati badar. Yen durung aku teko ngarepmu mbadarake tapamu, Said. Cek Kanjeng Sunan. Tampan ono, Ger. Kula nyuwun pamit. Iya, Nak. Ya Allah Gusti, werna-werna lakon ana ing donya. Anake bupati kok begal. Aja dilokno. Isen-isene donya rong perkara. Ana elek, ana apik, ana awan, ana bengi. Ana ngisor, ana dhuwur.
Gusti Allah nuk donya iki gawe dalan loro. Wa hadza innahu najdain. Tak gawekno dalan loro menungso. Liwat ana sing endi sak karepmu. Nek liwat kene besok kowe bakal oleh iki, nek liwat kene kowe besok bakal nemu iki. Mula dina iki gak usah ngelokno wong. Grayahno awake dhewe. Waalaikumsalam. Bapak, nuwun ngapunten Bapak. Apa oleh-olehmu kowe tak kongkon topo? Jabang bayi Bapak. Ngono kok kepengin dadi wali, ngono kok kepengin dadi sunan. Kowe tak kongkon nglakoni topo ngalong nyuwun Gusti Allah ben bisa dadi wali. Jebule oleh-olehmu punang jabang bayi. Nyuwun pangapunten Bapak. Mboten kiyat rasing manah kula kepanggih bocah wadon ingkang nami Rasa Wulan Bapak. Mboten ngagem busana lajeng kula nggadahi rasa tresna kalian Rasa Wulan ngantos gadah jabang bayi menika Bapak. Eruh kentol putih, pupu putih, kemecer kowe. Nggih. Keprojolan. Keprojolan Komotirta Danumu ning sendang banjur diombe bocah wadon. Leres Bapak. Pungkasane dadi punang jabang bayi. Inggih Bapak. Ngono kok kepengin dadi wali. Ngono kok kepengin dadi sunan. Isik gampang kemecer karo wong wedok. Ngono nek kowe kira-kira kok duwe pondok pesantren, kira-kira santrimu wedok iku mbok tengi kabeh Pun kira-kira. kados ngaten Bapak, kepireng tiyang menawi Bapak ngucap kados ngaten Bapak. Maulana, Inggih. iji ana kesempatan kowe tobat njaluk ngapurana Gusti Allah. Kowe duwe kaluputan lakon pribadimu. Nanging aku pesen, punang jabang bayi sing ora dosa ora perkara, aja nganti mbok sengsarakake. Mbuh akalmu mbok dekek endi, mbuh mbok titipno sapa, aku gak ngerti. Sakwise kaya ngono, kowe tobat ana Gusti Allah sing temen. Menawi mekaten Bapak, pangestuning Bapak ingkang kula suwun. Iya, budal. Kula badhe medal saking mriki Bapak. Mm-mm. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ringkesing lelakon wis pirang wulan pirang taun siswaku Raden Said mertapa ning pinggir kali jajal tak gugurake. Assalamualaikum Said. Waalaikumsalam Kanjeng Sunan Bonang. Kowe wis tak keparengake gugur, Nger. Mboten saged Kanjeng Sunan. Nek gak kuat mlaku mbrangkangno teko kuno mrene, Said. Kula mboten kiyat Kanjeng Sunan. Ya Allah, ya Allah. Nger, sakmono suwene kowe tanpa mangan, tanpa ngombe. Luwung-luwung isih diparingi urip karo Gusti Allah. Iya, Nger. Ndak suwunake marang Gusti Allah. Muga-muga kowe kuat ngadeg, kowe kuat mlaku tekan kono sampai tekan kene. Bismillahirrahmanirrahim. Yakhruju min butuniha sarabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas wa idza maridatu fahuwa yasfin. La ilaha illallah al-mahujud wala yauduhu kun fayakun. Nek Rama Sunan Bonang Kandha bisa gugur, gugur Said. Alhamdulillahirabbil alamin. Isih urip ya nak ya. Iya ya, Said. Wiwit dina iki kowe tak akoni dadi muridku, kowe tak akoni dadi siswaku. Mengko tak jak nang pondok pesantren, banjur kowe tak ulang-uluk babagan syariat agama ya, Nger. Tak ulang sampai pinter. Sampai makrifat ya, Nger ya. Matur suwun Kanjeng Sunan. Said,
nek kowe besok wis pinter ngaji. Apa kira-kira kowe gelem, Ger? Tak dadekake jangkepe Dewan Wali nuk tanah Jawa sing nomor 9. Piye? Kula niki napa pantes Kanjeng Sunan. Kula kathah dosa Kanjeng Sunan. Lah ya tobato, ya. Ngaji sing pinter, nerusake perjuangane Rasulullah, nyebarake syariat Islam ning tanah Jawa ya, Nger. Ngono. Nanging eling den eling, Said. Besok nek wis dadi jangkepe Dewan Wali sing nomor 9, aja gawe jeneng Raden Said ya, Nger. Jeneng Raden Said disimpen sauntara, disimpen sing apik. Tak jumbuhake marang lelakonmu, tobatmu, jaga tekenku ning pinggir kali. Mongko jeneng jaga kelawan kali tak jumbuhake dadi siji. Sekseni jagat saisine. Kowe besok tak jenengake Sunan Kali Jogo. Allahumma sholli ala Muhammad.